Mareka den prayitna sumuriris sumuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi Manik Maya lah kok ngliga pusaka kadiwatan Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya dinten sakmangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar sabar to ora kaya ngono kuwi lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong Bagong ki wong srogal-srogol Bagong ki wong kebak sembrono nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe kula sampun mboten peduli Bagong mboten panjenengan pasrahaken kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pring apus weh dalah wis iki men durus bapak ora usah nesu manut karo bapak nek ora manut ndak malah ora kakon aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe Bathara Guru kok dumetangane papat ayo gelot karo aku ning tanganmu loro wae lho tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok wis kowe ora usah melu-melu ben bapak gong men bapak terus saiki karepmu piye kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candradimukha weh lha aku ki wong tuane nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati aku sing ora entuk aku sing ora trima lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora Bagong sampun wani kalian kula mboten badhe kula paringaken nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken kowe kandha saiki kowe kandha syarate apa wae bakal tak turuti aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya tan samar pamoring sukma sinukmaya Sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu menawi Kakang Semar dawuh